Wiyo langsung ada. Masya Allah kere. Eh, sing rondo. Sing anu, sing duwe anak cilik. Rondo sing duwe anak cilik. Sing cilik sekolah SD. Eh, duwe anak. Rondo iki rondo pegatan apa? Enggak. Wis ngene. Ya Allah iki rondone loro. Ngene, jenengan kalih jenengan. Janda-janda sih. Niku jenengan janda pian. Lho iki ngaji antik. Lho nyantuni janda ganjarane akeh. Aku nek golek cah yatim gak aku. Masalahe nyapa? Aku malah terekspos malah susah cah yatim. Mending tak parani ning omahe sedakoi. Nek kula enggak demen kula munggahne cah yatim enggak demen. Mesahne. Nek rondo ini kan sekaligus arep golekne bojo. Rondo. Ya iya malah kula dadi polane ra karo-karane. Monggo Pak, niku Pak, niki Pak. Nggih, mungkin dengan mengge. Bu nyan pinara riyen, nggih. Ah, wis ngene. Ngaji santai ya gini-gini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini sinten? Tepangaken Bu Marni, Gus. Daleme? Dalemipun Madiun. Daleme Madiun. Nggih. Lho, kok iso tepang kene? Nggih, pengen ngaos lho, Gus. Jenengan itu bukan aro, Jo? Bukan. Kok yo pinter? Hubungnya kok ya pinter men. Lah sederhana teng raudha lho Gus. Sederhana teng raudha, alhamdulillah ya Allah. Kersane tularan. Niki kali sinten? Piyambakan kali rencang tiga niki. Rondo kok dhewean. Niki berdua. Wah ngoten dari Madiun. Pirang jam perjalanan? 1 jam. Pedan motor? Nggih. Masya Allah, niki mungkin langsung mulai? Nggih. Ya Allah. No, ini pertama kali tuh, ngawas kali pulau? Sampun 2 kali, datang Magetan. Pokoknya aku diparani. Nggih. Rencana badhe dateng markas, Gus. Sing didemeni apa ngene? Alhamdulillah dateng penggalih menika adem, Gus. Ayem. Ayem. Bojone njenengan ning ndi? Meninggal, Gus. Taun-taun. Sampun 2015 dugi sak priki sampun 7 tahun. Putrane njenengan, Bu Marmi? Nggih. Putrane pinten? Setunggal, Gus. Pun nikah. Sampun. Teng griya kalih sinten njenengan? Piyambakan, Gus. Ya Allah. Boten nikah malih jenengan. Nggih jenengan padosne ta, Gus. Kira wabati. Entuk penggayaan anyar ae dhewe iki to. Siap-siap ora golekne enek sing rong meteng-meteng. Enek sing ora ngani wis ngene iki, opo kok kira penak guse garangan. Penggayaan iki akeh. Oke, siap. Pun ngeten. Nyambut damel napa kegiatan hari-hari? Ibu tani, Gus. Ibu tani. Nandur napa nih ning Medio? Pantun. Oh, pantun. Nggih nyemprot-nyemprot piyambak, Gus. Oh. Kok yo iso nyemprot dhewe? Sakit, Gus. Yo wis. Wis ngeten. Niki nang sojakuan. Niki jenengan tak kei 500.000. Alhamdulillah. Tapi pokoknya enek sing duduk rabine gelem ya. Insya Allah siap, Gus. Tapi ingkang soleh, Gus. Lah iya sih. Mergi kula terjun datang ibu-ibu muslimat. Pak Hasti. Pak Hasbi. Pak Tohir iki tak campur kok duwite wong-wong mang 500.000. Alhamdulillah matur suwun. Kali ini kayak mesti Gus nih wong. Barokah Jaya. Nggih, matur suwun dumateng Barokah Jaya. Mugi-mugi usahanipun lancar. Lan mugi-mugi barokah. Lan mugi-mugi Gus Ikjan tansah dipun paringana sehat. Dipun paringana panjang yuswa ingkang barokah. Nggih. Ingkang salajengipun kula saged panggih malih dhateng Gantrung, Gus. Nggih. Pun wonten nggih. Nggih, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jajal ibu-ibu sing niki mangku putrane misane niki. Nggih. Salam, Bu. Berdiri mboten saged nggih? Ora saged. Ya Allah. Ngene iki ae iki tambah syukure ngono lho. Iki lho sing tukang getak ibu bojone iki lho. Sawangen. Salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Namine sinten? Yeti Sujati. Bu Yeti. Nggih. Daleme pundi Bu Yeti? Brau. Brau niku Ponorogo. Nggih. Oh nggih. Garwane ten pundi jenengan? Pun dipundhut, Gus. Ya Allah, dipundhut pusat. Nggih. Pinten taun yang lalu? Hampir 1,5.
Satu setengah Lampung, tahun yang lalu. Iya. Putrane pinten? Namung tiga. Tiga iki rada sregep wong kanae butuh kok jian. Kok mek nomang namung weh no siji kana lho. Bu Yeti mboten guyon-guyon. Bu Yeti, putrane jenengan sing barep umur piro? 12 tahun, Gus. 12 tahun iya. Berarti kelas piro ya kuwi? Kelas 1 SMP. Nomor loro? 4 tahun. 4 tahun, nomor siji? Nomor 1. Nomor apa? Telu. Nomor 3 2 setengah tahun. Terus sak niki nyambut gawe napa? Nggih, umat yogane. Mikir mepet. Napa? Mikir mepet, mikir mik. Gemeter, Gus. Mikir dipepetne. Piye-piye? Nggih. Dilek. Pripun? Nyambut gawe napa? Ngrumat yoga. Lho maksudnya pemasukane, bisnisnya napa? Mboten wonten bisnis. Lho, nggih hamba Allah sing nyukani. Hamba Allah. Bisnis tak modali. Enggak kerja, Gus. Tak modali awan iki sore iki tak modali 2 juta. Awan iki tak modali 2 juta. Terus mungkin nyambut gambel bisnis. Minta tolong nanti diarahkan Pak Bupati. Kasihan anaknya 3 ini benar-benar yatim ini kalau anaknya 3. Ini PR kita ini. Bu Yeti ya, tak modali sore ini 2 juta mengke dodolan apa ngoten Bu Yeti nggih. Apa? Lah ini Pak Bupati badhe maringi rombong. Masya Allah luar biasa ya Allah. Jono konangan Masya Allah Bu Yeti ya Allah. Lho, telu lho. Sing barepe tasik kali kelas tahun lho Pak Bupati. Siap-siap Basnas. Siki ngewangi ngitung. Nyun sewu. Mosok jauh tulung Pak Bupati. Nyun tulung yen hitung nih Mas. Hitung nih. Hitung nih piro iki? Juta nggih. Kurang. Pun niki 2 juta niki. Niki mengke tapi njan usahane pun nggih produngane. Wis muga-muga dhuwit iki barokah. Amin. Kok nyambut damel wis napa dumunane jenengan nggih? Matur suwun sangen nggih. Nggih, sami-sami. Sehat panjang umur, jenenge lancar. Mengke ngeten Bu Yeti, kersane mboten tomak nggih. Gen ora ngarep-arep awake wong nggih nyambut damel. Nggih. Gusti Dem ora mek omong tok ngene kula nggih nyambut gawe yo dodol sarung, dodol apa ngono. Nyambut gawe kula. Nggih, Gus. Nggih. Sing sabar, sing kuat. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk bojone ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah.